pada hari Minggu tanggal Kriwil mengadakan Pak Pecep jalan santai bersama Kriwil. Hari ini tanggal 9 Kriwil. Oke, siap, semangat. Tetap semangat yuk. Aji, ya apa? Mantap ya. Oke, yo. Pengonten gurung. Loh. Masih bersama Kriwil. Ikut pangkas semangat tuh pendukungnya. Mas, yes, jos. Ade. Oke. Guys, Kriwil. Aji. Oke. Pendukungnya jalan santai pangkas semangat iki. Piye iki? Gimana, Dur? Iki Kriwil tak duduk iki ya. Iki Kriwil loh. Panasan. Aman Kriwil. Panggan loh. Iki pengawal iki ya. Atau iya panitia ngene iki lho, panitiane wis ya. Lanjut. Oke, Pak. Iki sponsore jalan sate iki wis. Wes. Kriwil kari dhewe iki. Wis, gala tiket iki malah kari dhewe. Ayo, wis. 2 menit 14 sebenarnya. Tak bener. Pak D Jarul, markasnya Pak D Jarul ini. Kriwil iki. Ayo wis gak ada di jalan. Semangat Pak RW. Ayo jalan. Oke. Iki sponsore jalan santai iki. Mbak Jun piye kabare? Sponsore jalan santai. Oke nih aku loro. Tak dumnar arek. Wis barang 2 pokoknya. Best sponsore Yakul dari Kecamatan Kepung iki. Iya, betul. Paling bahagia iki wis. Jos iki. Pengawal kari dhewe ya. Ya wis.